Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, salam tentrem rahayu. Sugeng enjing, sugeng pepanggihan kalian kula Pendeta Wasimin wonten ing renungan Sabda Winedar dinten Jumat 17 April 2026. Wawasan Alkitab kapendhet saking Yesaya 26 ayat 1 ngantos sekawan, Jabur 116 ayat 1 ngantos sekawan, kalajengaken ayat 12 ngantos 19, setunggal Petrus setunggal ayat 13 ngantos 16. Renungan ing dinten menika kanthi jejer pinanggih leres lan tetep setya. Pinanggih leres lan tetep setya. Gapurane padha wengakno supaya lumebuh bangsa kang bener lan kang tetep setya. Yesaya 26 ayat 2. Sumangga ngatosaken katerangan leres lan tetep setya. Menapa wonten tiyang ingkang kados mekaten? Sejatosipun boten wonten. Kados ingkang sinerat wonten ing Rom 3 ayat 11 ngantos 12. Ora ana wong kang bener, siji wae ora ana. Ora ana wong siji-siji kang duwe budi. Ora ana wong siji-siji kang ngupaya Gusti Allah. Kabeh wong padha nyeleweng. Menawi mekaten, kenging menapa Yesaya 26 ayat 2 nyerat bangsa kang bener lan kang tetep setya. Para sedherek, Yesaya 26 menika mujudaken mazmur liturgis ingkang dipun kidungaken dening umat nalika badhe lumebet ing padaleman suci ing Yerusalem. Pangibadah menika gegayutan kalian pangluaran saking negari pambuangan. Bangsa Israel sampun kaparingan pangluaran lan sampun kawawas pinanggih leres lan setya ing ngarsanipun Gusti. Saderengipun mlebet dhateng kitha Yerusalem ingkang gapuranipun dipun jagi rinten dalu, kedah wonten panyuwun gapura menika dipun pikak. Panyuwunan ingkang kajurungan menika nelaken bilih ingkang badhe mlebet menika panci tiyang ingkang leres lan setya. Bangsa Israel kawastanan leres lan setya mila saged mlebet kitha Yerusalem saperlu nyaosaken pangibadah syukuripun. Mikatosaken Rom 3 ayat 11 ngantos 12 lan kabandingaken Mazmur 18 ayat 1 ngantos 3. Kita ugi kalebet tiang ingkang boten leres lan boten setya. Ketawipun kita boten saged sowan ing ngarsanipun Gusti menawi korining penggalipun Gusti boten kawenganan. Gusti sampun mbikak korining panggalipun kangge kita sedaya, awit kita sampun pinanggih leres lan setya karna pangorbananipun Gusti Yesus Kristus. Panjenenganipun sampun nganggep kita leres, awit anggen kita pitados dumateng panjenenganipun, awit kita sampun prajanji badhe gesang miturut kersanipun, miturut pranatanipun, sanadyan nyatanipun kita taksih asring gesang miturut pikajeng lan pamanggih kita piyambak. Yesaya 26 ayat 2 menika ngingetaken lan berkita tansah gesang ing kalersanipun Gusti kanthi setya. Gusti maringi kasagedan dhateng kita kangge gesang manut ing kersanipun kanthi leres lan tetep setya. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, paduka sampun kepareng mbikak korining penggalipun kangge kita sedaya, awit kita sampun pinanggih leres lan setya karena pangorbananipun Gusti Yesus Kristus. Mugi Gusti maringi kasagedan dhateng kita kangge gesang manut ing kersa paduka. Amin.